Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Engko lek kadung dibukane melek matane. Otomatis normal kok. Iki Kang wedok tulen, ya wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Kene iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Iki dudu lambe liyane pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Weh. Mbak. Piye carane ndang sugih? Kerja terus saya waleh. Kulino lho iki. Anggere nek wong tekok mesti mbok pisui. Nganti waleh aku mbok pisui. Nom-noman apa kowe iki? Heh? Ya nom-noman tenan to. Nom-noman arek sekerja ae waleh. Lah piye wong bengi lagi mapan turu ujug-ujug wis isuk nah. Kesele lho urung mari. Lah rumangsamu kok apa anake sultan? Kemeroh kowe iki. Pakku ngono jenenge Ripin duduk sultan. Lah menyala no uripmu. Lah rumangsamu geni ngono kok piye kok menyala. Gamput. Ping pira kowe enek misuh? Kabeh ki yo jenenge kerja ku yo kudu dinikmati. Kowe jan ora bersyukur kowe dadi manungsa. Aku yo tak nikmati, tapi kok ora sugih-sugih. Tak omongno. Kowe ngerti gak? Urip iki memang kesel. Lah kowe yo ngerti ngono lho.